Nek kepengin ora kewirangan, aja serik karo wong sik nemen-nemen, terutama dulurmu. Temenan. Malati. Guru-guru sampean serik karo kangamu, serik karo adimu. Wayah kowe kawin, ora mbok undang. Kowe sampean ku ape moro lho bingung tek mulai kepiye. Serik iku memang manusiawi. Tapi nek sampai mengakibatkan putus silaturahim, angel oleh nyambung nih, temenan. Serius? Sebungkus kopi lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Sayyidina Ali ku lho wis ngendikan, Habibaka haunamma, asa ayyakuna baghidaka yaumamma. Kene seneng karo kancamu, kekasihmu, sing wajar wae. Suatu ketika dekne iso dadi musuhmu lho. Wa baghidaka haunamma, asa ayyakuna habibaka yaumamma. Nek serik karo wong, nek serik karo musuhmu, wajar ae. Suatu ketika sing mbok seriki iku iso dadi bolomu plek. Perasaane wong setiap saat itu bisa berubah. Kini sing kudu mbok pikir, nek nyeriki wong terus akhire dekne mbok putus silaturahim. Kapan-kapan sampean butuh, apa njaluk tulung ewo, temenan. Malati, terutama dulur tua. Dulur tua iku nek mbok putus silaturahim kamergo serik. Malati. Soale dulur tua iku tau ngomong awakmu. Iku sing ra iso mbok lakoni karo dulur tua. Artinya apa? Dulur tua iku pernah nglakoni apa sing dilakoni karo wong tuamu. Dan nalikane bapak ora ono, dulur tua iku mesti dadi ganti. Artinya dulur tua kuwi badale bapak. Nek dadi badale bapak kok mbok seriki, ya padha karo nyeri wong tua. Makane nek serik karo dulur ojo nemen-nemen. Kolewa pas wayah nikahan tak diundang. Engko bar nikahan kowe ape dolan ngenalno bojomu misale, ning gone kangamu misale, ning gone adimu misale, ning gone lekmu kamergo serik. Bingung kowe. Tur serik nek kakehan iku ngelangno keadilan. Jasane wong sing mbok seriki iku lho, blas ora ono. Padahal iso wae dekne iku pernah ngeki kowe duit sampai ratusan juta, miliaran. Tapi nek kowe kadung serik, jasane ora mbok eling-eling, setan iku jenenge. Wala ya jeriman nakum sana'anu qaumin ala Allah ta'dilu. Ojo sampai serikmu nunggune suatu kaum mendorongmu bersikap tidak adil. Nek dekne tau duwe jasa, ya diakoni. Tapi nek kadung serik, kadang kuwi ilang ngono kuwi. Nek kadung serik to akibate ngene. Ana aib sithik gedhe-gedhekno. Ora ana keapian sing mbok itung saka dekne, sing mbok serik iku mau. Iku akibat kedua. Akibat ketiga, dekne ngeki nasihat, engko iso mbok anggap caci maki. Terus misalnya nek dekne ngritik nomor 4 iki, iso mbok arani dendam. Iku sing ndadekno wong serik sampai kejeron iku ora duwe sifat keadilan. Wong serik iku akale sak fungsi. Semono uga kowe nek seneng karo wong, iku ya padha wae aja kejeron. Seneng karo ibumu, seneng karo bojomu, seneng karo anakmu. Iya oleh, tapi awas nek senengmu iku melebihi batas. Sampeyan engko wuta, tidak akan mudah menerima kebenaran. Jarine Kanjeng Nabi iku buka syai'a yu'mi wa yusimmu. Kowe nek seneng, kupingmu budhek, mripatmu picek. Ana wong ngritik kekasihmu, entah kuwi ibumu, bojomu, anakmu, kancamu, kabeh mbok tolak lho. Padahal cetha nek iku perkara sing bener. Nek seneng sing adil, nek serik ya sing adil. Seneng sing adil iso dadi nasihat. Serik sing adil iso munculke kejujuran. Tak baleni neh, nek serik aja kejeron. Malati sampean kok kewirangan. Ape mulai neh sangka ngendi? Sampean mesti bingung. Kadung serik ya, padahal mbiyen tau seneng karo dekne ya, tau kagum karo dekne. Misale kangamu, adimu ku mbiyen iku senenge pol, tapi gara-gara ada sesuatu yang kecil terus kemudian membencinya. Ki kok sampean kok bingung apa mulai ring ndi. Amarga dulur diapa-apane tetep dulur. Mbok seriki tetep dulur. Dulur tidak bisa dihilangkan hanya gara-gara apa? Sampean serik karo dekne. Wis biasa wae lah. Bab habibaka haunamma wa baghidaka haunamma. Kita gawe syair ini ya. هونا إذا أبغضت عن بغيضك، هونا إذا أحببت عن حبيبك، وقد يكون البغض